ulun tetepake jumeneng dadi ratuning dewa ingkang tiyang Sraka lalu binangun sebelum Prabu Guru Putra Guru Nila Kaca jagat seni Diberi weneng Suraya ulun pasrahke kelawan jenenge kaki Prabu Guru Putra ngabranak iku ngepan pami kurang mulya pra-pra ibadah jumeneng dadi ratu ning dewa waduh dhuwur sewu aku yo duwi sawana sami Dolepan sedherek kok sampun kawan kang sugih jumeneng apa melegai dampak ratun kahyangan Suraya nanging kula ngerti sampun kula masih kula menika sanes dewa kula namung titah sawantah jalan waloko ingkang mongko menawi kula ningali puripun madyapada kathah prabita ing sampingan dangka sangsaran lan dangka citrakan harus saking para puripun para curika kula kandhang kahyangan Suraya medya kula bulaken dumateng stoka kula malah menika kula nyuwun tambahan pangestu kula dari wajib arep kula menika bupati dados sawiyaning gawe kedah rasa Bendrawit Nagara kemayuran dari ning Barono sak boten Sraka boten Mentara masih anakku titah ingkang luhur diberi saban pohati asten nanging jenengi mosik kepingin rampungake jejiban lalu kula ingkang sebut satriya mau diwujud nanging satriya mau watak kula satriya kula ngesti marang pajimati sarta dharmani jeneng bakal seni kamunto ing besok garwaca bakal jeneng dadi Sropati Agung waktu diri yang kodong kita pengen mempermake kanaring jagat turun pangga pujo santi jaya-jaya janti munggu-mungguangan bil-bil
Tresno kakangku perlu doron apa? Tresno kakangku enggal ngaliro kawicaksaning Wisnu sawangan karo raja wis mati wis urip yen pancen wis mati ning endi bangkene yen pancen urip ngerti papan dudunge Dara bi perkake ora buka ana di papan dudunge sing karo kanca pun kakang dadi kapitayan yen komputermu sing karo kanca mau isih urip rahayu dodo ning sambikala ya kok dimendi durung tidak buka Dimas rasa alami dulu bumu kira-kira apa ini jadi coba kita ngomong kamu yang harus ngomong rame-rame ya gue ngomong aman yang mau bujur kok dok melalui ngono bakal dari sono dari anakmu si kocok ya